Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung. Nah, iki mang rek aku tuku brambang iki mang lho. Kok oleh murah? 13.000 sak kilo. Makane kita harus iki lho tak pilih sing apik-apik, dienggo sing rodok suwe, sing elek-elek nang tak oncekane sik gak tambah bosok. Engko kena dige bumbon-bumbon. Sak kilo piro iki? Sak kilo 13.000. Iki mang aku tuku karo tengah kilo. Ya wis ngene iki kaya wong edan nek ngempor ngene iki lho. Sedina gak enak panas lho iki mang sore-sore mbok dungaren kok ya panas iki mang alhamdulillah. Isih dikek ya adem, wayahe adem kek ya adem, panas kek panas iku wis bersyukur. Dekno wong nek kademen terus ya mlaku turun kepanasan terus ya garing. Gak ngono ah. Disyukuri ae kek udan ya disyukuri. Kek panas ya alhamdulillah wis ngono ae. Milik apa nih sih? Tapi ini sing, nah kok ini kalau masih kan sehat toh, corong ngunuku, lah kok ya sing besek, sing nah kok yang ini kan orang patah sehat lo, banding no toh lo, orang patah sehat. Menang sanung ay, oh ngelutus saya tekon di kue mau. Jalan-jalan, Mbak Una. Mbak Una, di mau ngadi ya nak, wis, ojo tina kali. Yo, sing pinter. Masak apa ya Bandung sore? Sore ora masak, aku ki mangke mbongkok lho bapakmu kok. Bapakmu ki mayar kok enggak nang jero ana tempe kok digorengne tempe gelekno kulupan godhong telo kuwi lho kok disambel nang erek-erek nang semari. Lah awakmu iso karepmu kae nang omah kok ana mie to, mangan mbek mie po sembarang. Rambutnya. Kayak artis Bollywood iki lho, Angeli. Yojo, bahan mau tabrak ya kowe sing kontal kok ya om bareng usak ganak rumpung kok ya mau tabrak terangku kayak wis tuwek kayak lo mas wayan jupuk kayak gitu bisa menjupuk apa biye? Iya, kok dijupuk lo cari kewi kewi nih? Iya, tinggu kewi nih kewi ya, cok dijupuk lo bu iya, cek harin cek iya ngantek kuning kayak ya? Telurku kabeh iki mang masak apa rek? Masak apa ae? Adem-adem. Sing jelas nek adem-adem iku enake masak sing pedis, duduh. Sing seger ngene iki lho, duduh-duduh. Enak. Sambelan kaya yo mantuk. Soto panas yo, dikeceri jeruk sing kewecut. Mari ngono panas-panas nang mangan niku. Nek Bandung ki ancene mburek yo. Ancene wis kulino bek ya. Nek jenenge soto iku seneng. Tapi ora seneng daginge. Seneng kulit ambek jeroan. Masih deglek-deglek kene. Deh, mbak-mbak ta, Deh. Sore, Deh, tapi yo caring yo an yo. Sedina rene panas, panas-panas sore. Nangge. Nangge kudu milih brambang wau. Aku kok awak yang sarasen tak tinggal turu deh. Di Bandung sedino turu kok. Sedino iki mang. Jam pirang turu? Ya, beduk lho, mari beduk. Tengah siji ya. Mari tandang gawe terus kok. Mari mangan, tandang gawe, beduk mah lagi tas mangan. Aku ki jarang asline nek mangan esuk iku. Jarang mangan esuk, tapi mangane kena is beduk. Padang iki kok rasanya awak iki kok lemas ngono kudu pokoknya mbok jilalahe kepengin turu ngono lho rek kepengin awakku tak gletakno ngono lho wis iku mau tak turuti tak gletakno yo an glundung ning yo ora iso turu yo an dapak iso turu sek ngono karoan yo enak nang tangi lega ngono ora iso turu glumpang lho mergane gak tau turu awan dadine yo pole glumpang glumpung salah kemana ya awannya mendung itu lho iki lho brambang yuk gede-gede iki nah yuk iki mah sing sikit tuku nah iki mah sing sisane wingi oh lek di PP ngono ya apa yo nek di PP tambah gelis boso oh ngono ngene iki njaluke mikir diangin angin lho diangin angin ngene iki brambange sik brambang teles jenenge nek kaya ngene iki
dor ceki. Kuwi gede-gede merah saiki berambang iki, Lur. Biasane berambang iki ngono. Lapo to? Saiki murah. Murah. 13.000 ya, Bu. 13.000 gede-gede lho. Ndekno winginan iki aku sing tukuke 15.000 lho. Saiki wis oleh 13.000 gek tambah medun tambah medun. Kadung larang pira saiki? Kadung larang ya 30 punjul. Tapi gak selarang Lombok ya. Yo, Lombok iki anjene wong edian. Lombok iki edian nek kadung larang, kena nggo tuku mas-masan. Nek ade lagi larang ngono kae. Lombok iku. Lho iki anu tukul anu timun lho gur, timun. Terong. Lah iya terongnya ambyuk. Iki lho sing gedhi lho. Lah iya Mas ambyuk. Kuwi ambyuk kena angin rene kae lho banjir pinggir kono barang kae. Kene iki banjir lho, ngarepan kene iki banjir. Banjir. Banyune sak ambla-ambla wis. Ora pinang-pinang dene iki pokoke rek sinyal wangel udan terus mendung ae. Jan wis jenenge sih apa jenenge ngarani Mas nek ngene iku nek export upload ngene iku jan gak iso-iso setengah-tengah 5 jam sampean sampe teko apa 35% balik mana 35% balik mana kakekne iki lho lapo lak ngono gak yo gak lupa gak lapo jarene tiba sinyal wala yo karepmu nek sinyal terus kate protes nandi pulaan yo ra ono tokone. Nulis. Nulis. Mbak Nur. Nih nanti. Mulan. Ini Mulan nanti Mulan. Mulan Jamila. Ada nanti dok. Aja muter-muter lewat jalan gede lo yo. Yos. Aja muter-muter. Jojo mami. Mami yo ora juga teknik kok. Alon-alon nek arep minggu nganu medun sik. Nggih, Budhe. Jan wis. Aku ngene lho, Budhe. Aku lan dhek botol tem sebelah mriku aku, Budhe. Nggih, kok aku nguru-guru kok Budhe iki mbau, mbae iki aku ngono. Maksudnya brak ini jalan raya, menggo puter balik iki. Wis ning kene ae rasa metu jalan raya. Iya. Kulo. Kulo. Apa? Aku tego kamera yang ngadep nang kono lho, Mama. Ya gak perlu wis lho. Ayo ayo. Wong kok kandhan. Siapa? Kang Men. Kang Men. Apa ngomong apa mau? Eh? Ngomong apa mau? Eh? Ngomong apa? Kang Men. Apa ngomong apa? Enggak. Hmm? Enggak. Kang Men jahat? Iya. Oh, kata beli nama mainan kan? Oke, oh, ini jalan raya lo ya. Tenan gue ini jalan raya tenan tak cancang nek wis gedang kon ben. Arek kok lah lor, metu nang embong gedhe lor, nang kok nyebrang muter balik ngene. Anakan kok njaluk tak senteling kok. Arek kok. Kekendelan arek. Iya kok, penginane piye ngono. Njaluk tuku mie, tak kei duit tuku mie. Lah kok muter ke toko kono. Aku lebih bisa mah lewat sini. Iku jeblok tapi aku bisa lewat. Dan wis. Kandanan iki sing kadung kendel, ya kendele. Sing painu kadung goci, cek goci e. Pogang. Pogang.
Utalis ah. Ngono mama iku lho. Yes. Wis. Tak dari bibi-bibi. Ding ding ding. Ding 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 ding. Ding ding ding. Ding ding. Ding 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 ding. Oke, tapi sih bener. Nah, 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 kang iku jane omah. Nih, nih. Eh, Dek. Dek, aku sore ogak gak ngono tumbas. Heh, kok mambek apa sore? Gurita. Gurita iku yuyu ono. Gurita. Cak kok. Gurita iki apa aku ora kolu kok gurita iki apa? Ngerti ta gurita iku apa? Jare gurita iku lho, Ma. Kaki iku mek nempel tok, mau aku keri aku gila nek gurita aku. Gurita itu punya nanti sih, Lis. Mas, oh, pite ini saya kira keris. Saya kira keris dalam ini, Mama. Bisa. Iya. Satu aja. Kalau ini bukan, bisa pite ya, kayak medeni wong. Aku mau bolong pintu. Bolong pintu. Saya kan main pegang sing kuat-kuat. Kenapa pegang kuat-kuat? Burung pintung yang mana? Burung pintung itu bukan burung pintung kan nang wulan sih apa caranya? Film wulan mah bengi lo apa caranya? Aku tadi burung pintung burung pintung ayo burung pintang pintang wulan Dek, gak boleh gitu ah. Burung pintung, pintung pak pintung. Yang ini teman-teman aku. Wajib wajib. Wajib wajib. Eh, siapa teman-teman itu lo? Teman-teman. Halo teman-teman aku bisa kayak burung Malvincen. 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 Wish. Ada burung Malvincen barang. Terus ke sana ya. Wish. Wish. Eh, mana kan burung Malvincen. Aku kutuk Malvincent ke manuk gemuk iki. Siapa manuk gemuk? Wih, ada penjai kok. Saya cilik-cilik tau. Masuk kono lho, Dek. Ayo. Ditutup banung, ditutup. Ditutup ta? Wis ayo lur ya sepurane sing wake lur. Iki nge-vlog sak-sak ya, nge-vloge wong edan iki arang yo. Wis anggen ndoprok di-vlog ngono wae ra apa-apa ya lur ya. Sing penting ngerti aktivitasnya banung nek sore iki lapo ngono denger-denger. Bambung. Ngoceki brambang, bambung nang pinggir wit-witan yo. Ora apa-apa los. Ra masalah. Pokoke ya wis dolanku kabeh ana sing nonton ndi ae tanggone ra yo. Tantungan seger waras satu bulan ini bareng rezekine dan dimudahkan segala macam urusane. Amin ya rabbal alamin. Delok rambutnya banung kok singo. Ora apa-apa wis iki mang mari kramas lek marai dadine koyo kena angin ngalor ngidul ku joget dewe-dewe rambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.